الصحابة والتابعين وجميع الملائكة المقربين سبحان القادر جل قدس الله سر العزيز حضرة أهل القبور والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات الأحياء وأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها فريحة فحياة على مكان حسن إلى آبائنا وأمهاتنا وجدتنا ومشايخنا ومشايخنا وإلى أساتذتنا وأساتذتنا ولمن له حق علينا إلى حضرته خاصة إلى Kiai Asari Marzuki, Kiai Marzuki, Hadrati Mbah Kiai Baidowi, Kiai Hadir Hasan Kibabud, wa Hadrati Mbah Nawawi Al-Bantani, wa Hadrati Mbah Nawawi Al-Dimashqi, Kiai termasuk wajani mu'allif al-kutub al-mu'tabarah fi ayyi majalah khusus mu'allif kitab hadzal kitab Babul Hadis Syekh Jalaluddin Ibnu Kamaluddin As-Suyuti nafa'ana bi ulumihi wa tahammadahum Allah bi rahmatihi wa askanahum fasihah jannati wa nawar adrihatahum bi asril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Siap? Sudah? Yang di streaming kelihatan kalau ada yang aktif. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah sampai bab al-amaim, okay? Wa qala sallallahu alaihi wasallam rak'atan, benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane rakaatani utawi dua rakaat salat sunat bi amamatin kelawan serbanan, bi amamatin kelawan nganggo serban iku khairun luwih bagus min sab'ina tenimbang 70 apane rakaatan salat rakaate rakaate 70 rakaat salat sunat bila imamatin kelawan tanpa imamah serban. Bahkan salat wajib, tidak hanya salat sunat. Salat wajib atau salat sunat, pokoknya salat dua rakaat yang menggunakan serban itu nilai pahalanya lebih baik daripada 70 rakaat tidak menggunakan serban. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane ta'ammamu padha serbanono sira kabeh, ta'ammamu padha serbanono sira kabeh, fa inna syaitana mungko satemene setan iku la tata'ammamu orang nganggo serban sapa setan. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane al-amaimu utai pira-pira serban iku si malaikati pira-pira tetengere malaikat, pira-pira tetengere pira-pira malaikat. Fa arsilu mongko nglembrehno sira kabeh ha ing amaim, ha ing serban, nglembrehno khalfa zuhurikum ing burine sira kabeh, ing burine gegere sira kabeh.
Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane tasawwamu gawe tetenger sira kabeh. Fa innal malaikata mungko sak temene malaikat iku qad tasawwamat, teman-teman gawe tetenger sapa malaikat. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane nuhiya dan cegah apa anil iqti'ati saking apa anil iqti'ati saking den lingkarake wa umira lan diperintahake apa bitalahi dikalungke. Jadi serban itu sing diperintahkan modelnya dikalungke. Jadi nek nganggo serbanan itu diingetake, dikalungke. Nek kalung kan nganggo, bukan dilingkarkan. Arahnya bukan ke sana. Soalnya nek ngene iki engko nek salat tiba. Nek dikalungke nek salat ora tiba. Karena kalau ini kan perintah untuk sholat nek nggunakake serban itu pahalanya nilainya lebih banyak daripada yang tidak. Nek tinggal ngene ya tiba. Niki arep pidato ya set. Nek arep sholat ya ngene iki kalungan. Bukan dilingkarkan tapi dikalungkan. Hadza utawi iki iku al-babu salisa asyara bab kang kaping 13 fi fadilatis shaumi ing dalem terangake fadilahe puasa. Qala ndika sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane qala dawuh sapa Allah Ta'ala. Ini hadis qudsi. As-saumu utawi puasa iku li kanggo ingsun Gusti Allah. Wa ana hale utawi ingsun Allah iku ajzi sing bakal bales sapa ingsun Allah bi kelawan puasane. Jadi kalau puasa itu amal ibadah yang langsung berhubungan dengan Allah. Nah, nanti ada keterangan bahwa dua orang yang berbahagia. Satu berbahagia pertama bahagia itu ketika orang krungu blengung berbuka puasa. Yang kedua adalah ketemu Allah. Nah, di belakang nanti. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh iki. Lisaimi iku tetep kaduwe wong kang puasa farhatani utawi dua kebahagiaan. Farhatani utawi rong bahagiaan. Yafrahu kang bungah kang bahagia sapa shaim bihima kelawan dua kebahagiaan tadi. Apa itu dua kebahagiaan? Farhatun yaitu
utawi kebahagiaan sing sepisan iku inda iftorihi nalikane muka atau bukane soin. Nek pas dungung kaya ngopo bukane kaya ngopo bungae wis sedina puasa kemudian wah lerep mangan kae senenge pol. Kuwi jenenge bunga. Bunga sing ora digawe-gawe, betul-betul bunga. Jadi tanpa dibuat-buat, betul-betul bunga. Wa farhatun lan kaping pindhone utawi bunga sing kedua iku indalika irabbihi nalikane ketemu pangerane Shaib. Dua orang yang diberikan kesempatan ketemu pangerane di dunia, cuman sing langsung ketemu betul-betul ketemu itu Kanjeng Nabi Muhammad. Yang satu lagi Nabi Musa, tapi Nabi Musa ketika mau ketemu itu hanya baru mukaddimah ketemu Gusti Allah, dengan sinarnya sudah langsung semaput, langsung orang sadar. Nabi Musa akhirnya dinamakan atau dijuluki dengan Musa Kalimullah, Musa sing guneman karo Gusti Allah. Tapi ketemune tidak mampu untuk ketemu langsung dengan Allah. Yang betul-betul bisa ketemu secara langsung itu Nabi Muhammad. Nabi Musa itu bertemunya dengan Allah itu walaupun tidak langsung bisa ketemu, awalnya karena umatnya Nabi Musa pengen ketemu langsung. Saya tidak beriman kalau tidak langsung melihat secara kasat mata. Nabi Muhammad kan tidak. Kalau Nabi Muhammad itu betul-betul yang ngersake itu Gusti Allah, untuk datang ketemu dengan Allah, diisrakan kemudian dimi'rajkan, kemudian ketemu neng Sidratul Muntaha. Wakila munggah meneng orang yang Sidratul Muntaha, dhuwur meneng jenenge apa arsy apa isti'la dhuwur gitu. Ora iso dibayangke kaya ngono. Malaikat Jibril ora wani tekan kono, tekan sebagian Sidratul Muntaha wis ora wani. Dan keterangane Malaikat Jibril menemani melewati 7 lapis langit, kemudian langit terakhir Malaikat Jibril mundur. Neng pintu tok mundur. Nabi njedingon, "Ndoh, jenengan mundur." Aku rawani Kanjeng Nabi. Niki batase kula pun. Kalau seandainya saya masuk sore niki aku hancur lah, nggak kuat. Loh kan, tapi jenengan kan dari awal yang menemani saya. Saya sendirian ya saya nggak kepenak kalau saya sendiri. Enggak, Kanjeng Nabi jenengan sing memang memiliki kemampuan untuk langsung menghadap Allah, kalau saya tidak. Nah itu Kanjeng Nabi naik lagi. Wakilah juga nanti di sana Sidratul Muntaha masih munggah lagi. Yang keterangan kitab
apa itu Duratun Nasihin apa nah niku wonten munggah melih setelah sampai Sidratul Muntaha ada lagi naik lagi. Nah niku kalau Nabi Musa diinginkan oleh umatnya yang dalam surat Al-Baqarah wa idh qultum ya Musa lan nu'mina, katakanlah wa idh qultum lan nalikane padha ngucap sapa sira kabeh ya Musa hi Musa lan nu'mina ora iman sapa kita babar belas malah lan nu'mina laka hatta laka kabeh sira hatta narallah, sehingga kita bisa melihat Allah jahratan secara kasat mata ngede ketok moto. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallah jahratan fa akhadhathumus sha'iqah. Itu fa akhadhathumus sha'iqah itu sudah sampai ke pucuk Sidratul Muntaha. Nabi Musa menghadap dan minta ketemu dengan Gusti Allah. Oke, mukadimah kono kae bledek. Sha'iqah itu diawali oleh sha'iqah. Terus wa antum hatta narallah jahratan fa akhadhathumus sha'iqatu. Wa antum tangdurun, kalian lihat sendiri. Tsumma ba'atsnakum itu melihat memaknakan bahwa tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum, berarti merubedek mati, dibangkitkan dari matimu. Ngerti toh, ternyata kowe ora kuat terus bangkit, la'allakum tashkurun. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Dimatikan kemudian dihidupkan lagi. Toh ora mampu toh ternyata. Biar menjadi pelajaran. Itu la'allakum tashkurun. Nek Kanjeng Nabi melihat, nah kalau selainnya bisa ketemu dengan Allah bagi orang-orang yang beriman besok di akhirat, tidak di dunia. Wallahu a'lam bishawab. Terus waqala lan dikasapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane la khalu fu famis shaimi, la khalu fu famis shaimi utawi atau yektine utawi baune mulutnya wong kang poso. La khalufu famis shaimi yektine utawi baunya atau gondone nek basa Jawa, gondone mulute wong kang puasa, mambu mulut wong puasa iku atyabu luweh wangi indallahi mungguwe Gusti Allah min rihil miski tenimbang mambu misik, baune misik. Ini adalah untuk memotivasi biar orang itu mau berpuasa. Nek mambune ababe wong puasa iku luwih mambu wangi monggo apa ana ngersane Gusti Allah daripada minyak misik, itu bukan berarti kemudian kowe nek puasa, awak dhewe puasa kuwi kan mambu ya bacin toh, terus di wah ning kancane. Bukan berarti seperti itu. Jadi mambune menurut Gusti Allah itu lebih bau wangi daripada minyak misik. Tapi aja di apa jenenge? Ambok-ambokake ning
kancane ya mambu. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bil ghanimati al baridati. Alaikum netepono sira kabeh bil ghanimati kelawan jarahan al baridati kang adem. Qalu mongko takon sapa dekne kabeh sahabat, ya Rasulullah, du Rasulullah, wa ma iku apa al ghanimatu utawi jarahan al baridatu kang adem. Terus dijawab Kanjeng Nabi, kala jawab sapa Kanjeng Nabi, as-saumu utawi puasa fisyita'i ing dalem masa rendeng utawa penghujan iku al-ghanimatul baridatu, yaiku jarahan kang adem. Wa qala lan dika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utahe sapa-sapane wong iku soma lamun puasa sapa wong sapa man yauman ing sedina min Ramadhana saking wulan Ramadan, ghufira mongko den ampuni den ngapura lahu kademan apa ma perkara takut dama kang wis kliwat apa ma bayane ma takut dama min dambihi nyatane dosane man wa malan dosa ta'akhara kang arep teka, ta'akhara kang akhir utawa urung dilakoni apa ma sudah terlewat atau belum dilakukan. Fa idza tamma mongko ari kalane nyempurnaake, ari kalane sempurna. Fa idza tamma mongko ari kalane sempurna apa Ramadhanu, bulan Ramadan. Sudah selesai apa Ramadhanu, bulan Ramadan, la yuktab mongko ora den tulis alaihi ing atase man apa dzambun satu dosa pun. Ilal haulil akhiri tumeka tahun kang liya, tahun yang akan datang. Fa in mata mongko lamun mati sapa man qabla Ramadhana ing dalam sadurunge bulan Ramadan akhir kang arep teka kang meneh jaa mongko teka sapa man yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Walaisa hale ora ono iku alaihi ing atase man apa dzambun satu dosa pun. Ketika Ramadan itu selesai, puasa full satu Ramadan, sampai mau datang Ramadan berikutnya, dosa-dosa yang dilakukan oleh orang yang puasa tadi itu tidak ditulis. Nah, tapi ketika mati sebelum pelaksanaan Ramadan berikutnya, fa'in mata qabla Ramadan akhir, kok meninggal itu orang itu, kemudian datanglah waktu kiamat, maka orang itu tidak membawa dosa satupun. Walaisa alaihi dzambun. Wa qala lan dikasapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane lau adina lamun ngidini sapa Allah Ta'ala lis samawati maring pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi, ngidini anta takallama yen to berbicara sapa apa karo-karone samawat wal ard, laqolata mongko yektine ngucap apa langit lan bumi, ngucapai busyra utawi bebungah mayangan utawi bebungah kang agung iku liman kadhe wong soma kang poso sapa man Ramadhana ing poso wulan Ramadan, bebungah kang agung bil jannati kelawan dilebokke ning swarga. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, asyamu utawi poso iku junnatun dadi perisai, dadi tameng minan nari saking geni neraka. Kajunati ahadikum kaya tamenge salah sijine sira kabeh
tameng minal qitali saking peperangan perang. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane as-shaimu utawi wong kang puasa iku idza aftara ari kalane batala mukah, maksudnya wis rampung maghrib. Idza aftara ari kalane maghrib buka sapa shaim salat mongko ndongaake alaihi ing atase shaim utawa wong kang puasa sapa sing ndongaake sapa al malaikatu para malaikat hatta yafruga sehingga ngerampungake sapa shaim. Nah, wakila ana keterangan niku ketika buka kemudian berbuka puasanya itu menggunakan satu teguk air, jangan dilanjutkan dulu, hanya satu teguk glek sepisan, kemudian berdoa setelah minum itu sebelum dilanjutkan lagi makannya atau minumnya, itu doanya tidak akan ditolak, alias di saat itu doanya mustajab. Ini kan kadang-kadang akeh sing podo orang ngerti kan itu. Nek wis teko bukong, begitu sudah ada di depannya makanan atau minuman langsung sikat habis. Padahal ketikane niku ada keterangan minum satu teguk kemudian berdoa, itu doanya tidak akan ditolak. Nah, kalau biasa ningali bapak nek poso niku sunat barang selain puasa Ramadan. Blok kayak biasanya langsung ngangkat tangan. Wah, aku sing ono ora puasa sunat sing biasa kae langsung melu kayak bae. Karena memang ngendikane berdoa setelah minum satu teguk air kemudian diangkat tangannya, minta permintaan apapun tidak ditolak. Ulo wingi itu saya kemarin tuh minta ketika bapak itu berdoa, Pak dongaake anakku lanang. Nah sekarang alhamdulillah kan anak wadon 2, pengen 2 anak lanang ya, pengen sing ketiga itu lahir anak lanang. Wingi disarankan untuk USG karena posisi bayi masih ada di kepalanya masih di atas, padahal sudah hampir 8 bulan. Coba di USG jenengan kadang sujud selain sujud sholat jenengan sujud malih paling boten minimal 1 jam. Itu istri saya begitu. Terus setelah diikuti sarannya sujud 1 jam minimal, terus dibawa USG kemarin 2 minggu yang lalu. Itu alhamdulillah sudah dibawa, akhirnya sudah dibawa. Itu sudah siap untuk keluar itu. Kemudian sempat bertanya, jadi agak deg-degan gitu poni. Wis madan-madan. Dok, untuk jenis kelamin apa bisa dilihat? Ayo coba dicari-cari ya. Terus cowok gitu cerita. Oh alhamdulillah. Terus cerita aku yang coba, Mas mustajab. Ini kepenginannya mustajab. Dan kemarin ya itu dikatakan ketika USG itu laki-laki. Ya Allah alam bisa ketika nanti lahir. Ketika dilihat cowok, kok cowok temenan. Nah niku kemungkinan salah satu, kalau memang ketika lahir cowok yaitu termasuk
termasuk keinginan saya terus nyuwun ditungake bapak bareng. Ketika setelah minum 1 teguk air, jangan dilanjutkan dulu, ngangkat tangan kepengenanmu apa khusus lah. Nah, dalam waktu dekat ini apa? Ya, jangan banyak-banyak, minta yang khusus saja dulu. Muga-muga ilmu ini manfaat. Muga-muga ndang bojo misalkan. Nek urung siap kok, ya aja wani-wani ning. Langsung terkabul, langsung bojo. Ya dalam waktu dekat ini apa cita-citanya? Pengen iso memahami 1 kitab apa-apa. Ya itu monggo dimanfaatkan. Mumpung puasa wajib Ramadan wis mustajabe jelas mustajab. Nah adapun apa namanya langsung muncul doanya itu ya tergantung orangnya, kan itu kadang-kadang diukur ki ketene wong ki tak kei langsung saiki apa ditunda beberapa bulan misalkan. Apa meneh seurunge maca donga diawali oleh sholawat. Ini kan ono keterangan doa yang diawali oleh sholawat dan diakhiri oleh sholawat tidak akan ditolak juga. Sholawat sip terus baru jaluk. Sholawat ini apa? Urutannya maca sholawat, maca hamdalah ya, terus jaluk ngapura alumni firli dulupi, baru jaluk penjalukannya. Itu ada wong jaluk. Wa qala lan dikau sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane as-siyamu utai puasa iku junnatun dadi tameng minan nari saking neraka kajunati ahdikum yang kita sambut. As-shaimu utai wong kang puasa wis ngisore melih nggih. Likulli syai'in iku tetep kaduwe saben-saben suwiji. Zakatun utawi zakatun utawi pembersih. Wa zakatul jasadi lan utawi pembersihnya badan iku as-shaumu puasa. Jadi ben jasade bersih maka berpuasalah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, naumus shaimi utawi puasane wong kang turu iku ibadatun dadi ibadah. Utawi puasane wong kang turu iku ibadatun dadi ibadah. Wasumtuhu lan utawi menenge wong puasa iku tasbihun dadi tasbih. Wa amaluhu lan utawi amal ibadahe wong kang puasa iku mudha'afun den tikel-tikelake. Dadi puasane wong turu kuwi wis ibadah. Menenge tasbih. Nah, iki nek maca tasbih itu fadilahe apa wingi? Ya, banyak nih. Dan amal ibadahnya tidak tidur tapi beramal ibadah. Nanti pahalanya itu lipat gandakan. Wa du'a'uhu lan utawi dongane wong kang puasa iku mustajab terkabul. Wa dzambulan utawi dosane wong kang puasa iku maghfurun den ngapura. Hadza utawi iki iku al-babur rabi'a asyara bab kang kaping 14 fi fadilatil faridati ing dalam fadilahe ibadah wajib. Kala antika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane dunia dan bangun apa al-islamu Islam.
Den bangun ala khamsin ing atase 5 perkara. Dirupane 5 perkara syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Siji nekseni syahadati alla syahadati nekseni sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang pantes den sembah sapa illallahu kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Wa iqamis shalat lan kaping pedene menjumenengake salat. Setelah syahadat jumenengake salat. Wa ita'iz zakat lan aweh zakat. Wa hajil baitilan haji maring Baitullah. Wa shaumi Ramadan lan puasa bulan Ramadan. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane sallu padha salat sira kabeh khamsakum ing 5 wektune sira kabeh wa zakku lan zakat sira kabeh amwalakum ing bondo-bondone sira kabeh wa sumulan padha puasa sira kabeh syahrukum ing wulane sira kabeh tegese wulan Ramadan sira kabeh wa hajju lan haji sira kabeh bait rabbikum ing daleme pangerane sira kabeh tadkhulu mongko mlebu sapa sira kabeh jannata rabbikum ing surgane pangerane sira kabeh bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Kalau lima perkara ini sudah sempurna, nah sing zakat karo haji bagi santri ini zakat yang maksudnya adalah zakat itu mungkin belum, tapi sedekah mungkin sudah bisa dilakukan karena zakat di situ kan ada nisab dan ada 1 tahun. Tetapi pernah saya sampaikan di Putri zakat itu dilakukan walaupun tidak masuk nisab. Menurut Kiai kula rumiyin niku dalam rangka untuk ikhtiyat niku dilakukan. Misalkan zakat mal 2,5% nggih. Nah, kemudian zakat yang lain seperti panenan, zakat tanaman itu ada yang 10% dari hasil, ada yang 5% dari hasil, tergantung apakah itu diairi oleh hujan atau diairi oleh manusia. Jadi di ada biaya. Kalau kita ada tenaga, kalau kita mengairi dengan tenaga berarti 5%. Kalau itu murni tanaman itu bisa tumbuh dan akhirnya panen itu karena disirami langsung dari hujan, maka 10% dari hasil panen. Kemarin kalau emas 20 ya gram ya, apa 30? Dia 20 miskol. Kalau perak 200 ya, 200 gram perak dirham kemarin bahasan. Tapi kalau kita mungkin nggak kira kita punya 20 dinar, itu berarti kemarin berapa 1 gramnya? 400.000. Ya, miskol berapa? Di atasnya dinar ya. Iya. Jadi kalau misalkan pakai dinar kemarin kan 1 dinar itu 4 gram, 1/4. 4 gram, 25 alias 1/4 gram. 1 juta berapa enggak kemarin?
700 itu 1 gram, 1 dinar. Kalau 20 dinar, nah dikalikan 20. 1.700.000 kali 20 pinter. Itu kalau dinar. Kalau miskal di atasnya lagi. Kalau sudah punya emas yang nilainya 1 miskol emas 20 miskol emas, baru dia harus memberikan 2,5 dari itu, 2,5. Lah, tapi kalau dari kiai saya itu walaupun santri ora mungkin lah santri uli duit semono ora mungkin. Itu nek di tahun pun nanti juga akan berkurang, bisa jadi kan. Dalam 1 tahun apakah masih terkumpul uang segitu, kan bisa jadi digunakan untuk kebutuhan. Janjane nek sampai 1 tahun bisa jadi wis digunakan untuk kebutuhan kurang meneh, besok meneh. Balik 1 tahun meneh wis uli sak nisab ning 1 tahun. Nah, belum ada. Itulah saking kepenake janjane. Apa jenis ajaran Islam itu sampai 1 tahun itu masih lama. Tapi untuk hati-hatinya ya, kalau sudah sampai nisab ukurannya itu ya dizakati tanpa menunggu 1 tahun. Nek zaman kula tang pondok niku santri kayaknya ora mungkin nek duwe uang sampai 1 nisab, apalagi setahun segitu. Seukuran yang tadi itu, ukuran seberat emas 20 miskol, nggak mungkin. Kalau dinilai uang kan banyak banget, berapa juta itu. Nah, kirimannya paling ukur 300 pol-pole lah. Gue saka kiai kok hati-hati santrine gue di nasihati, kowe nek ulih kiriman saka bapak, saka ibu, seberapapun kirimanmu disakati 2,5% zakat mal. Nek kowe misalkan ulih kiriman 100, 2,5% dari 100 pinten? 2.500 nggih. 2.500 boleh kiriman 100, 2.500 ditukokke kerupuk, oleh akeh lumayan, terus dibawa ke kamar kanca-kancane diwehi kerupuk semono kuwi 2.500. Yo iki dimakan bareng-bareng, aja ngomongke zakatku ya. Ya wis pae ngomong iki nggo mangan bareng-bareng. Nek misalkan sampean pengen mangan ya ditambahi, aja ukur 2.500, tambahi 3.000, nah berarti sampean iso mangan. Nek 2.500 aja melu mangan, wong kowe zakatmu carane kotoran sih. Jadi untuk hati-hatinya, biar barangkali 2,5% dari 100 yang kita dapatkan dari kiriman bukan milik kita secara hakikat. Ya milik kita tapi hakikatnya mbok udu. Hati-hatinya, maka 2,5% disakati. Jadi biyen kaya ngono kuwi, dadi ning pondok janjane ya hampir setiap hari boleh panganan ini. Soalnya kanca-kanca padha otomatis ya mesti ini orang mesti barang lah ya. Beli kiriman ono sing seminggu meneh oleh kiriman meneh. Sapa meneh. Terus tuku kain biyen nek 1.000 iso tuku nasi bungkus jenenge tempe penyet. Nah kan lumayan, tuku 3.000 sekalian. Ulih telu sekamar kuwi pangan bareng-bareng. Jadi ya dadi kaya awakku biyen mendapatkan rezeki dari situ juga. Masalahnya biyen kirimannya cik sridik banget.
setengah dari teman-teman tidak sampai. Misalkan konco-konco 300, aku ki orang ngasih 150. Konco-konco 100, aku orang ngasih 50. Ini nggawa beras. Yang wis sering ngomong ya. Urip tapi saiki alhamdulillah ya. Oke lanjut, itu zakat badannya itu adalah puasa di sini. Ini dengan dirimu. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sholatu utawi salat iku imaduddin, dadi cagake agama. Nah, ini penting, agama biar tetap berdiri itu penganutnya yang melakukan sholat, melaksanakan sholat. Faman mengkotai sapa-sapa wong iku aqoma halaman melaksanakan sholat, fakot aqoma mongko teman-teman. Faman mengkotai sapa-sapa wong iku aqoma lamun ngedegake sapa man ha ing salat, fakot aqoma mongko teman-teman ngedegaken sapa man adina ing agama. Waman lan utai sapa-sapa wong iku taruka lamun ninggalaken ha ing salat, fakot hadama mongko teman-teman ngrubuhake sapa man adina ing agama. Salat adalah tiang agama. Barang siapa yang melaksanakan salat sama dengan membangun atau mendirikan agama. Barang siapa meninggalkan salat sama dengan merobohkan agama. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane almar'atu utawi wong wadon iku idza salat ari kalane wis nglakoni salat sapa mar'ah khamsaha ing 5 waktune salat, wa zakat lan wis zakat sapa wong wadon sapa mar'ah malaha wa zakat lan wis zakati sapa mar'ah malaha ing bondone mar'ah, wa somat lan wis puasa sapa mar'ah syahruha ing puasa ramadhane mar'ah, wa hajjat lan wis haji sapa mar'ah atau wong wadon baita rabbiha ing atau maring baitullah, maring daleme Allah, maring baitullah mar'ah, wa ata'at lan wis taat sapa mar'ah ba'laha ing bojo lanange mar'ah, wa ahsanat lan wis ngreksa sapa mar'ah farjaha ing farjine mar'ah, tadkhulu mongko mlebu sapa mar'ah jannata rabbiha ing swargane pangerane mar'ah, bi ayyi babin kelawan inti-inti pintu syaat karep sapa mar'ah. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane likulli syai'in iku tetep kadue saben-saben suci alamun utawi bendera, wa alamul iman lan utawi benderane iman iku as-sholatu salat. Karena salat juga ngendikane Kanjeng Nabi adalah amal ibadah yang pertama kali ditanyakan atau dihisab di yaumil qiyamah. Awwaluma yuhasabu fi yaumil qiyamah as-shalah. Awwaluma kawitane perkara yuhasabu kang den takokake apa dihisab fi yaumil qiyamah ing dalem dina kiamat iku as-shalatu salat. Jadi sholat ditakoni wis beres, engko liyane beres. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha fis sholati, ittaqullaha fis sholati, ittaqullaha fis sholati. Ini sholat ditanyakan sampai disampaikan sampai berkali-kali. Ittaqu bertakwalah kalian. Ittaqu padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fis sholati ing dalam sholat. Ittaqu padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fi sholati ing dalam salat. Ittaqu padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fi sholati ing dalam salat. Ittaqu
padha takwa sira kabeh utawa diya sira kabeh Allah ing Gusti Allah fima ing dalem perkara malakat kang wis miliki apa aimanukum tangan tengene sira kabeh alias kekuasaane sira kabeh. Ittaqu artinya menggunakan yang dimiliki itu digunakan dengan sebaik-baiknya. Fima malakat aimanukum tadi. Ittaqu diya sira kabeh utawa takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fid dha'ifaini ing dalem wong apes loro. Ing dalem wong apes loro. Dirupane wong sing loro sing apes almar'ati siji almar'atil armalati siji wong wadon armalah janda. Wasofiyil yatim lan bocah cilik yatim. Nah ini setelah sholat menggunakan apa yang kamu miliki sesuai dengan apa namanya kegunaannya. Kemudian yang ketiga melasno karo wong loro, siji janda ping pindho. Dua orang ini adalah orang lemah, artinya dibantu. Kalau punya kelebihan diberikan ke orang ini, kedua orang ini. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane sallu salata sira kabeh kama raaitumu kaya oleh wis weruh sapa sira kabeh kama raaitumu kaya oleh weruh sapa sira kabeh ning ingsun. Usolli hale salat sapa ingsun. Utawa ngene, sallu salata sira kabeh kok kama kaya salat raaitumu kang wis weruh sapa sira kabeh ingsun ing salat usolli kang salat sapa ingsun. Ono juga boleh. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam soale salat itu penting. Ini disampaikan tentang sholat zaman akhir itu bakale sholat itu akan dirubah-rubah. Saya pernah lihat di kiriman WA itu ada orang Islam, bu Islam apa ora paham, dicampur-campur. Jadi setiap ganti rukun itu ditambahi. Jadi misal Allahu Akbar itu tangannya iki tek gawe salib. Terus begitu apa Fatihah misalkan dibaca terus melakukan gerakan yang salib. Pindah dari rukun lagi ke rukuknya karo bakalnya memang sholatnya memang dirubah-rubah. Maka ini ingatlah bahwa sholat itu ya sholat yang seperti Kanjeng Nabi. Nah itu kan wis turun temurun ya. Hadise wis mutawatir saka sahabat. Iki hadis tentang sholat kan sudah diajarkan, bahkan banyak sahabat sudah melihat bagaimana caranya. Terus dari banyak orang murid-murid Kanjeng Nabi kemudian disebarkan juga. Jadi hadis tentang pelaksanaan sholat itu sudah sampai sekarang, yaitu mutawatir. Ya seperti itu sholatnya. Cuman memang ketika di yang cabang, sing carane iki sing sunah, sing sunah. Iku kadang-kadang ikhtilaf. Allahu Akbar ke leset kan nek salat kan makmum kan yang mburi posisine. Dadi ora weruh Kanjeng Nabi ke jane sak kabeh kepriwe. Ning kan posisine paling ora sak weruh. Kayane kan kayak gini. Maka kemudian sahabat yang
memahami bahwa Kanjeng Nabi ana sing lembrek. Itu karena sahabat melihat dari belakang. Suatu saat tidak sedekap. Biasa makanya sahabat meriwayatkannya ya seperti itu, sesuai dengan yang dilihat. Tapi minimal gerakan inti ada berdiri, kemudian ada ruku, kemudian ada sujud, itu memang intinya sudah. Adapun untuk cabang, untuk furu'iyahnya, kesunatannya itu memang kadang-kadang istilah. Ya, waqala lan dikoso Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane man utawi wong iku taroka lamun ninggal sapa man, ninggal as-sholata ing salat muta'ammidan. Faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man jiharan kelawan terang-terangan jam 10 pagi. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sholawatul khamsu utawi salat 5 waktu iku kafaratun dadi penghapus, dadi penglebur 5 maring perkara bainahunna ing dalem antarane 5 waktu salat tadi. Kalau dilaksanakan 5 waktu salat itu sebagai penghapus dosa di antara 5 tadi. Selagine dentoi apa al-kabair pira-pira dosa gede. Tapi dosa gede itu ya kudu dijauhi. Wal jumu'atul utawi Jumat ilal jumu'ati maring Jumat selanjutnya iku kafarat penghapus 5 maring dosa. Bainahuma ilam antara Jumat siji karo Jumat sijine meneh. Wa ziyadatun lan tambahan. Waziyadati salasati ayamin lan tambah 3 dino. Dihapus dosanya Jumat sampai Jumat berikutnya ditambah 3 hari. Dosa yang ditambah 3 hari lagi. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngendikane man utai sapa-sapane wong iku jama'a lamun jama' utawa ngumpulake sapa man baina salatane ing dalam antara salat loro min uzur, jamak ora uzur, ana ora kira-kira? Ada. Saiki wingi-wingi lah wis beberapa tahun yang lalu ada Islam baru yang mengatakan nabine siapa ya? Biyen wong Jawa Timur. Ceritanya ahli badminton, terus bertahanus menyepi di hutan, terus ada suara tanpa rupa, kowe wis sempurna, wis tak angkat dadi nabi. Apa saya siar lah kon dakwah. Nek dakwah sirine salatnya cukup sepisan diringkes jadi 5 waktu. Nah itu ada orang yang akhirnya meringkas dari 1 kali ini. Faqad ata mongko teman-teman nekani sapa man baban ing 1 pintu min abwabil kabairi saking pira-pira pintu dosa gede. Ya akhirnya debat karo umat Kanjeng Nabi Nabi debat karo umat Nabi kalah karo Pak Kiai Said Agil Siraj. Jadi didudukkan kemudian debat, kalah. Umat Kanjeng Nabi debat karo Kanjeng Nabi, Nabi karo umat Nabi, menang umat Nabi. Hujai menang.
menang umatnya Nabi Muhammad. Ini kemudian tobat, kemudian tobat. Pun nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu rabbul